Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyantai sih, boleh dia. Gak apa-apa, nyantai sih. Nyantai. Terus rokokan saya guys ngopi urung. Tidak kopi. Oh, saya toh senang air. Iki warung kopi sak kopi. Wes toh warung kopi sak enake dukun iki. Oke. Ini rokok. Oke, Pin. Nek iki sih ngutang tahi wangi ngeram. Rokokan sik duk nyantai. Saya tak delok omahku buat dibongkar buat. Malah entek lho. Lagu guyon ora apa-apa ngene iki kok sok. Iya karo guyon piye ya? Kok karo ini karo guyon. Ya bos semuanya wis alhamdulillah wis selesai dijual. Nur, ini apa? Halo bos. Oke. Semuanya wis terbongkar. Bos, rumahnya dijual. Ya alhamdulillah terus kebutuhan. Ya kan ninggal iki lho bos. Gawang. Ya gawang bos. Cor. Omah sitok wis ninggal iki karo kursi bos. Jarak piro? Rene Dik. Motore ku lho. Pak Pir, Dok. Iya. Motor to. Iki ta Pin. Piye to piye lek piye kon piye? Dia gak susah belas loh santu gue. Kok malah seneng loh. Ya seneng wis. Ya alhamdulillah to wis oleh. Dari rumah ya alhamdulillah. Oleh di rumah ya. Entok wis seneng. Malah ben apik to omahe. Yo yo. Ya berapa Pak Pir? Aku ngingetin ibu aku kalau kalau hari kok susah. Ya apa to Pak? Tekoni dia meng. Iya. Ya apa tuh susah. Aku oleh aku deh parah nih Pak Lurah. Dan aku kan cepat duit 6 juta. Ya ada. Ya kok iso aku. Dan kok watake duit omah iki dibikini mbok aku. Oh enggak, jare kok cepat duit 6 juta. Ya wing. Lah wis dia anak lanang no aku lho. Wah, anak aku Iya. Kan ini mbak aku masalah Umawi kan. Ini kan dia mau Pak Lurah. Ini masa duit 6 juta ngomahe Gus. Duit iso ora aku ora gak iso. Ketika ternyata wis apa enekku zaman biaya tak jual. Pokoke gugudak iki apa enake? Iya, apa enake. Pokoke tututi lah. Kita tututi ya wis. Soale akeh bayar sing arep pengen ngene iki ya Akeh, buri-burine ya. akeh terai. Kesempatan tidak ada kedua kali. Iya, pisan iki ya Kan sakan. iki pokoke ya boleh kondoyomu mau jadi balung karo ototnya bae. Ndang piye carane? Kok masalah dadi kok karek kere-kere kan ya lah nyantai. Panglima ki Iya, iki lho. Piye, Mbak? Piye, Baper? Iki karo kowe tok Baper iki. Jane iki kok ya ana wong anu. Untan kan gak iku enak to ya. Iku enek. Ya Kowe kan logal ya apa to wong ngono. iya. Soalnya kan wong tuh kerja to. Iya. Lab kok konten, Mbak? Lab kok. Lab. Pengen gambar kuwi kon lab. Oh, kon lab. Kon lab mbok menawa
Bingkai. Aku ngerti paham Wes, maksudnya Bapak. ya aku paham ya. Ada apa ngono kan. Ya. Dana. Udah. Ya ora apa-apa menawa ya kabeh bener rezekiku. Gak Ya, kan daro ke Citape. Bong enak ya alhamdulillah ya toh. Kena gue tambah-tambah apa ya. Wah jenenge rezeki kan ora ora. Ya, Min. Iya toh, kabeh iki wis dianggap karo Wis Tokoh iya. karo keluarga iki kabeh. Iya. Jadi yo umune enek sing ngundang saithik aja tompo Min. Iya tak tompo aku. Tompo ki yo nyumbang kuwi istilahnya lek ngarani Yes. pengen berpartisipasi Iya. dari Bakti ya, Bang. Iya iya. Betul. Arep nek tetep tak Lama itu selalu muncul dan wong-wong kuwi. ya Pak Padi. Ya aku wis pentinge apa ya tak syukuri ya saenake. Iya. Enek rezeki ya tak tompo, enek ya tak lakoni ya toh. Iya, yang penting berusaha. Ya usaha tapi. Iya, betul. Ya gue nek menenge sing anu sapa? Ya aku kuwi lho. Bener sampai ya. Lah menang sapa sing anu kok? Ini enek ini anu. Oh, kedan duwe. Oke. Tuh Bawer. Kan omongane temen-temen sama sing arep ngerti ya to, Bang. Ora ro. Gak ngerti. Oh jenenge wong kok. Wis karek dungane baper menawa ya to Padi. Iya. Aduh dungane. Sosok iki dungane wong mandi pun. Mandi. Nek anu ki ora mesti ya. Iya. Iya. Wes apa enake kuwi wis tak los. Pekerjamu ning kono sapa ya? Jadi Sing Lu- jadi mesti ya. laki luki karo lek mul kok karo aku. Sae wangi ya. Sing setoke gak Jawa yo ben ngono. Sapa sing kecil? Biasa tok to. Piye kan malah babut-babut aja ngomong gak Jawa. Kayak utek koyo di singgar-singgar ngono. Lah ya piye lho. Oh, main repot. Enggak ya, aku gak maju ya. Masalahnya kayak utek yo koyo di Ya, terus. delok polane sing koyo dingenane lab kae. Hmm. Dan koyo keringete gobyok di sikap ngono, sikap ngene. Wis ora peduli lho, Mbak. Pokoknya yes, aku pengen nutupin. Iya, pengen tak mulai. Alhamdulillah ternyata itu ya membuahkan hasil. Iya. Amin. Amin amin. Ya, ngono. Dan jelas tenan dia juga tak apresiasi. Contohe Long. usaha dibalik iki. Iya. Dia mau karo Pak Lurah ngene lho. Kudu nambe kumbung. Oke bos, tanggal 23 pokoknya kok tak bantu kumbung. Tomblo ae. Ya. Gue pondasimu ben rodok dul ben gak banjiran. Iya, ta. Iya toh, Pak? Iya, pepe padha etane iki. Yo kok uruke nek kunjungan kok yo. Lah ngalon-alon. Ada kayak saya gitu, Pak. Ya alon-alon. Ya yo. Semplong. Syukur sorodo ombol nyemplung malah jadi lama, Mbak. Ya. Ora apa-apa diceplok malah apik. Durung nek gue buka tuku. Ya urung ya. Ya kok akar alon-alon saiki menen apa kan olah ya alhamdulillah. Kalau syuting kalau tak kira itu susah. Kalau kelingan zaman biyen karo Pak Amus jenis Ya purno, ya pur. biyen lek nggawe karo Mas Pur Pak Rewangi kaya ngono kae ning kali dosoran. Iya Mulai saka Iya, Rai. Iya. Buri omahmu teko kene iki sing ngentekno wedi sapa liyane bapakmu. Iya ya betul. Tenan jaman biyen aku kelingan karo kaca jinate. Ya. Jinate kabeh. Dalan. Suyoto ya jinate wis e. Kare yo. Naso. Sing iki karene Naso. Iya, Narso. Jare bapakmu nek benruk Takon Narso ya. Aku kelingan pakmu gebar kuwi anggere kurang akeh sore wis.
golek urang tangane kok. Yo karo lek Jogareng iki. Wes. Tangane Joko Irus ki lho. Nyekel urange pakmu pinter. Iya, Rai. Joko nyekel urang. Sing penting kaya mbok aku wis gak usah mikire kowe enek aku salon-alon mbok. Tenan perjuangane pakmu nguli ning kene iki sampai elek. Iya, Rai. Bisa. Itu ono sapa nek. Jabane bapakmu karo wong ndi? Bragungan ya. Ya wong Bragung tulung barang. Jadi pakmu duwe masalah. Oke ngesak biang kelingan ngerti ngesak. Kalau ini kita tak dulu. Oh, mulai memberi bakter terus tak lo sampai cukup padas loh tadi. Iya, iya. Gat Pak. Jelas mereka kayak pelatet. Heeh. Lu jalan terus ya, Pak ya? Yo yo. Jalan dia jalan kalau Itu padas silakan. Bro, Wes, wes. Bos, goreng. Ya. Muga-muga ya. Tonton terus, dukung terus YouTuber Purworejo. Terus jangan lupa like, subscribe dan komenin ning YouTube Mas Kipin. YouTube apa jenenge? Ya ki tak ke TV channel sampean. Ning Kipin channel. Yes, ngene sama Kipin. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.